ngladeni adicara sebrap panggang ya dahar ingkung sebrap panggang ya dahar ingkung mangku teges majinamadan lung tinulungan bantu binanton daya dinayat anggenipun upadi pangupa jiwa dene dahar ingkung mugi temanten kekali saged tansah jinungkung dening sedone para pintuna marang kurbaning Gusti Kang Maha Agung. Sing wadon jagane, sing lanang surono kidya. Muga-muga anggenipun makarya sesarengan pinaringan rezeki kang lumeber kadya banyu mili. Sesampunipun temanten kekali samangke dipun ngadani kepengin kumpul donga nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama Kanjeng Ibu lantaranipun sesungkeman Rama iki keparenga sowan ngaturaken pangabekti mugi paring pangestu pinarum sang madu waras jengkar saking dampar temanten kakung hanganti garwane